Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum anfusakum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim, amma ba'd. Hadratil mukarramin, para kiai, para alim, para ulama ingkang saestu kita bektosi, dumateng para kasepuhan, sesepuh bini sepuh ingkang saestu kita hormati, dumateng para bapak, para ibu, kang mas, mbak yu, adik-adik, para tamu undangan sedaya ingkang saestu kita hormati, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Sohibul Bait, Sohibul Hajah, panjenenganipun Pak Edi Santoso, sekalian ibu, ugi dumateng keluarga besan saha gotrah keluarga ingkang derek rawuh wonten ing papan pahargyan siang menika ingkang saestu kita hormati. Saderengipun matur sumangga kula lan panjenengan sami tansah ngunjukaken raos puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing enjang siang menika kula lan panjenengan sami saged hadir wonten ing papan menika inggih mundi dawuh saking panjenenganipun Bapa kasuwun nderek ndongaaken pinanganten kekalih nggih menika Mas Agus sekalian Mbak Nela. Alhamdulillah nek ditonton wajahe ngoten sumringah, mugi-mugi bahagia. Amin Allahumma amin. Ingkang kekalih mugi-mugi sholawat salam tansah kunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan mugi-mugi kita ingkang sami rawuh wonten ing papan menika kacatet dados umatipun lan benjang pikantuk syafaatipun wonten dinten kiamah. Amin Allahumma amin. Hadirin para bapak, para ibu, sumrambah para tamu undangan sedaya ingkang kawula hormati. Salajengipun kawula nyuwun pangapunten mbok menawi kumawantun matur wonten ing ngarsa panjenengan inggih aurat kula mundi dawuh pamundhutipun saking Bapak Edi Santoso sekalian ibu. Keranten menika Mas Agus menika anggota Banser Klaten. Lajeng Pak Edi menika mara sepuhipun Mas Agus menika nggih anggota Banser Klaten. Mila saking menika kula kepeksa matur dewingi ping kalih niku Mbah Suro tenggen kula mboten panggih. Lajeng Pak Edi piyambak sing rawuh tenggen kula nggih kaget. Wong kula pun matur pun sah insyaallah gandeng niki anggota Banser kula nek ken maringi napa menika bahasanipun nasihat nggih insyaallah siap. Terus mbok menawi samangke kathah klenta-klentunipun kula saestu kawula nyuwun agunging pangapunten. Ngoten nggih Bapak Ibu.
Salajengipun saderengipun wong menika nggih pun meh luhur kantun 10 menit. Dados mengke kula matur mboten kathah-kathah. Intinipun waliman menika langkung-langkung walimatul arus. Walimatun nikah menika intinipun pisan mangan ping pindho ndongaaken. Mila saking menika saderengipun mengke dahar enten to Pak daharipun? Enten. Lah menika kita sareng-sareng ndedongaaken riyin pinanganten kekalih menika mugi-mugi pinanganten kekalih menika pinaringan kebahagiaan, bahagia lahir batin, bahagia dunya langkung-langkung benjang wonten akhirat. Amin Allahumma amin. Barokah lahir batin, barokah umuripun, barokah dunya langkung-langkung benjang wonten akhirat. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin sallallahu rabbana wa ta'ala rasulullah juma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqumdu lana biha jamil hajat wa tutaruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha 'indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimatil ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat. Birahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu lak wa barakalaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lak wa barakalaik wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa jama'a bainakuma fi khair. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa Hawa. Wa alaf bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa Hajar. Wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa Zulaikha. Wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul kubra birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mugi paduka panjenengan paringi ingkang hadir wonten ing majelis menika umur ingkang panjang, umur ingkang barokah, manfaat fitin wa dunya wal akhirah. Ya Allah, mugi panjenengan ingkang rawuh wonten ing bab menika ya Allah. Mugi panjenengan paringi adem warganipun ya Allah. Pinaringan lare putra-putri ingkang saleh-salehah ya Allah. Ya mugi paduka paringi dhateng sinten ingkang hadir wonten ing majelis menika rezeki ingkang kathah, manfaat barokah fitin wa dunya wal akhirah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Langkung-langkung dumateng temanten kekalih ya Allah. Mugi paduka dadosaken keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah fid dunya hatal akhirah. Ya Allah, mugi paduka paringi berkah kehidupanipun ya Allah. Ya Allah, mugi paduka paringi putra-putri ingkang saleh lan salehah. Panjenengan gambelaken anggenipun pados rezeki ingkang halal thayyiban, manfaat fitin wa dunya wal akhirah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam wa dakhilna jannata darussalam. Tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin.
wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Matur suwun salajengipun kanca-kanca nom-noman menawi ajeng ngedalke sega monggo. Lah pangapunten Bapak Ibu para rawuh sedaya, kula tak matur sekedhik khususipun kagem pinanganten kekalih nggih. Panjenengan ajeng midhangetaken monggo umpami mboten dilajengke sing udut rokokan kalih jagongan kasumanggaaken. Sing ibu-ibu monggo nek tesih disambi enten tesih monggo kasumanggaaken. Kula tak matur kalian Mas Agus kalian Mbak Nela mawon. Ngoten nggih? Saestu nyuwun pangapunten. Mas Agus, Mbak Nela. Nyuwun pangapunten, menika panjenengan nikah wonten ing siang menika kinten-kinten bahagia napa mboten? Bahagia. Banter no banser jawab alon-alon. Bahagia alhamdulillah. Sebabnya menapa menikah menika tujuanipun nggih setunggal, bahagia kekal fiddin wa dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Sapa wonge kok nikah kok malah rekoso. Lah niki tanda tanya Bapak Ibu. Wonten mboten teng mriki bar nikah kok malah rekoso. Dan kathah waduh sulaya niki. Berarti enten sing mboten pas niku Bu. Lah kirangan niku. Lah menika dados patokan utama. Menikah menika tujuanipun mboten sanes bahagia. Allah taala paring dawuh wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azizun alaihi ma kula bangsule. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wonten ing ayat menika dipun tuduhaken bilih Allah menika nyiptakaken awake dhewe menika pasang-pasangan saking jenis padha-padha oleh menungso. Enten boten nek nikah niku kok menungso kalih kewan? Boten wonten. Mila saking menika padha-padha menungso ya ming beda jenis kelamin. Nggih napa mboten Bu? Enten boten nikah kok lenang karo lenangan? Enten teng pundi? Boten teng Indonesia Raya mestine nggih to? Wonten Indonesia mesti nikah niku angsal surat keterangan nikah, angsal akta nikah menika nek lenang kalih wedok. Boten mungkin wedok kalih wedok entuk surat keterangan akta nikah. Nek enten mak duduhne kula kecuali teng negara adoh mriko. Indonesia mboten. Nggih. Dados kebahagiaan. Mulane awake dhewe menika nek misale enten nganten mesti mugi-mugi ya Mas dadi keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Nggih napa mboten? Menika nek diringkes bahagia. Lek mboten bahagia pripun? Mas Agus ketemu Mbak Nela niku nek dereng nikah rak pengine rak ya nek ndi bareng, nggih to? Mbak Nela nggih mboten? Nggih kok. Nek enten pengajian mesti ya mojok-mojok, pengine bareng nggih napa mboten? Lho ngaku. Wong kula dhewe iki diceritani bapakne ngoten kok. Embuh, dan sing ketemu nang ngendi ketoke pas pengajian ning kono. Bocahe do kangsinan dhewe. Ya nek ketemu ning pengajian insyaallah jodone sae kan ngoten nggih. Lah ndang ketemu ning bioskop, ketemu ning pasar malam lah nggih. Lah niki ketemune teng pengaosan. Alhamdulillah. Ingkang sepindah niku dados wong manten niku tujuane bahagia.
Jenengan nek kira-kira urung bahagia, berarti enek sing kleru. Dan jenengan kedah metani piyambak mengke. Lajeng prosesipun nikah kan nggih gampil. Kula nggih gumun kalih Mas Agus niku dulur-ulur rawuh jodenge Mbak Celekutik anake koncone. Padha-padha anggota Banser. Mulane kula niku nggih, wah ya wis lah ra apa-apa. Komandan Banser ngewehi ceramah ning anggotane mboten napa-napa. Oh bismillah. Wong kula niki nembe sepindah niki lho Pak ngisi pengaosan niku. Nembe sepindah niki saestu. Mulane kula niku nek kalih anggota CPR niki nggih wah iki pancene niku wau sing pambagya harja niku sing maring obor-obor niku. Nggih, prosesipun menikah menika nggih mboten angel. Pinten menit, Kang? Nggih. Mboten enten 10 menit. Saya terima nikahnya Mbak Nela binti bla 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 bla. Sah, kambing ngoten tok to? Lah ngopo jenengan kok suwe-suwe? Mbak Nela barang iki ya ngenteni apa? Apa ngenteni Mas Agus ngelamar apa piye? Tapi nggih jenenge jodoh, nggih. Alhamdulillah nikah iku gampil. Nggih. Lah, mulane menika secara syariat menika nggih gampil kok. Syarat rukune menikah niku nggih gampil. Ning wonten ing Indonesia Raya menika setunggal wong nikah niku kedah dicatet wonten catatan sipil. Pun dicatet dereng ngundang KUA dek wingi mau dalu sampun. Alhamdulillah. Sebab menapa Bapak Ibu sedaya nyun pangapunten menawi naming syarat syariah tok niku dilampahi mboten ngangge catatan nikah nyun sewu niku nggih sah. Ananging untuk mencapai kebahagiaan tadi niku ketoke kok rada kangelan. Enten mboten niki sing nikah siri? Enten mboten? Nikah siri nek ndi digawa, resepsi digawa, dolan digawa, ngoten niku enten mboten? Enten. Nggih. Tapi kula niku pengalaman bojo kula niku ndelok niki kula ajak niku teng wingking. Bojo kula niku wong Nusa Tenggara Barat mriku, Lombok. Tebih nggih. Aduh, jenengan mboten kebayang. Nggih. Niku kula suatu hari niku kula jalan-jalan kalih kakang kula. Teng pelosok-pelosok ngoten niku. Lah kok enten kula sumerep niku lare-lare umuran SMP, SMA niku wanci jam-jam sekolah niku momong bocah. Kula nggih matur kalih kakang kula niku. Kak, itu kok anak-anak itu kok enggak sekolah jam segini. Hei, kamu ngawur. Itu sudah janda. La ilaha illallah. Usia 17 tahun, 18 tahun niku pun rondo, Pak Bu. Lah kula tangleti, lah niku terus nikah pripun? Ya nikah siri, biasa. Mriko tesih kathah. Nah, mila saking menika lagi-lagi untuk mencapai kebahagiaan itu negara kita mengawal supaya setiap kali pernikahan itu tercatat di dalam catatan sipil negara Republik Indonesia. Mila saking menika artosipun napa? Indonesia Raya menika negarane awake dhewe menika peduli dengan pelaksanaan syariat Islam. Setuju? Setuju napa mboten? Oh, lala dahar nggih pun. Mboten usah jawab banter-banter mungkin ndak keselak nggih. Lah kadang-kadang niki kula aturke menika sebabe napa? Sebab wonten lho warga negarane awake dhewe niku padha-padha negara Indonesia. Meniku kadang-kadang mboten tek seneng kalih pemerintah negara Indonesia. Leres mboten? Enten sing malah ngelek-elek negarane dhewe. Enten sing malah kewarganegaraan niku dibuang, surat-surat kenegaraan niku dibuang terus melayu teng mriku. Teng pundi Suriah menika. Rumangsane teng Suriah niku penak, sekolah gratis, napa-napa penak pokoke. Jebul teng mriku perang saudara. Sing akhirnya teng mriku nggih plongah-plongoh. Lajeng bengok-bengok pengen mlebu teng Indonesia. Niki ra nggih kebangetan. Milane saking menika alhamdulillah awake dhewe menika urip teng Indonesia Raya menika pelaksanaan syariat Islam menika dipun kawal negara. Contoh sanese jenengan dek wingi awal poso menika ora nggih enten to pengumuman saking pemerintah? Enten nggih? Enten ditetapkan bersama-sama. 1 Syawal pun juga ditetapkan bersama
sama. Lah menika dados niki kula tekanaken amargi negara kita peduli dengan pelaksanaan syariat Islam, mengawal pelaksanaan syariat Islam termasuk bab nikah menika supados tiang-tiang ingkang sami nikah sesuai dengan tujuannya adalah mencapai kebahagiaan menika betul-betul bisa dilaksanakan. Amin Allahumma amin. Ingkang angka lajengipun kalau wau kula matur nikah niku tujuannya bahagia ingkang sepindah Mas Agus, Mbak Nela, panjenengan mbok mbansero kaya ngopo, salat mempenge kaya ngopo, posone mempengmu kaya ngopo, niku jenengan padha karo ming lagi melaksanakan separo agama. Nek jenengan sampun nikah nika pun full total 100%. Amin Allahumma. Lah mulane saking menika kula riyen niku ajenge nikah niku nggih dikoroki ngeten niki kok masalahe. Kowe iki mbok salatmu kaya ngopo iso guru separone. Makanya terus gage-gage nikah. Nah, niki penting. Dados ketika kemudian Mas Agus nika sampun berkeluarga kalih Mbak Nela, nika antawis Mbak Nela Mas Agus menika ibadahipun ingkang awalipun naming piyambak, nyambut damel nggih kagem piyambak, bersosial nggih kagem piyambak, menika insyaallah sedaya kala wau ibadah-ibadah mahdhah utawi ghairu mahdhah menika ganjaranipun total 100%. Alhamdulillah. Niki berarti nek jenengan ibadahipun total 100% niku bahagia nopo sedih? Bahagia. Lah niku mergo nikah niku. Nek jenengan mboten nikah nggih mboten. Artinya ketika kita betul-betul beribadah kepada Allah niki pun alhamdulillah bahagia, saged ibadah. Lah nikah niki ibadah sing alhamdulillah enak dhewe. Mengke kanca-kanca mang tangerti Kang Agus niku bar nikah piye? Alhamdulillah bahagia. Penake niku 5%. Sing 90%, 95% enak banget. Pasti Mas Agus niki benjing kali Mbak Nela gelo ngopo ya kok ora kan nggih-nggih. Lho saestu niki wong kula men nggih gelo kek. Nikah kula nggih. Alhamdulillah niki pas keleresan Mas Agus. Kula niku nikah tanggal 21 April 2013. Dados niki pun 12 tahun. Alhamdulillah. Nah, bahagia sanesipun kalau wau ingkang saderengipun menika Mas Agus dereng nikah kalih Mbak Nela, teng pundi-pundi pengene gandeng terus mangan bareng, nek perlu dulang-dulangan, cium tangan bareng alah nggih napa mboten? Halo, tenan. Niku dosa. Ning begitu jenengan nikah, aja meneh kok senggol-senggolan, mok sawang niku lho, ganjaran tok niku. Mas Agus nyawang Mbak Nela karo mesem klecam kan. Ganjaran. Nggih napa mboten? Nggih. Lagi disawang niku. Lah nek umpama ganjaran niku diwujudke duit, Pak, Bu, Mas Agus, nggih. Jenengan nyawang 100.000 telepok. Jenengan demek tangane 100.000 telepok, wis 200.000. Jenengan kok ngecup keninge Mbak Nela 300.000. Terus napa meleh? Ha nek diwujudke ganjaran kados duit mak tutuk bruk. Wo, ora bakal lunga kok omah. Nggih napa mboten? Nggih. Sebabe napa? Ngibadah. Ngibadah bahagia napa mboten? Bahagia. Wong sing dikarepe nggih niku kok. Nggih napa mboten? Nah, ketika kemudian Mas Agus Mbak Nela berijab kabul sah gitu. Qabil tuh niku wau kanthi nyebut asmanipun Allah Subhanahu wa taala, hubungan ingkang sakwaune menika kakung lan putri menika haram sakniki dados halal. Bahkan nek mboten jenengan sawang, nek mboten jenengan demek-demek niku malah dosa. Paham Kang Agus? Mbak Nela. Jadi nek sesuk bar niki aja-aja wis nyicil mambengi. Lah pun ijab mau dalu niku sanjange.
Mboten napa-napa wong pun sah. Oh, durung. Isih kakean, isih akeh tamu wau dalu. Oh, bar niki nggih. Pokoke mengke ampun ganggu. Kanca-kanca banser mboten sah perintah instruksi ngepam bocah mlebu nang nomere Mas Agus. Nek perlu Mas Agus, HP-ne mang pateni sik. Sik bro, lagi perlu. Ora apa-apa. Wong niki sakniki Mas Agus kalih Mbak Nela niki dados ratu kok. Sing duweni donya iki seolah-olah beliau berdua. Awake dhewe niki dianggep meng nunut. Dados sing dandan ayu-ayu niku ampun loro ati. Nek misale Mas Agus nganggep alah donya iki ndek aku wong loro, kowe iki rak gur nunut. Mboten sah loro ati nggih. Nggih pun sakarepe Mas Agus karo Mbak Nela ngoten mawon. Dunia milik berdua mereka. Nggih. Salajengipun nikah menika nggih kebahagiaan amargi napa? Kanthi menikah seseorang, dua orang, satu orang laki-laki, satu orang perempuan menika nggadahi kekarepan ingkang sami nggih menika nglestantunaken anak turunipun. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Jenengan nek pas nikah niku kepinginane napa? Wah, rusuh e. Wah, tukang sone rusuh niki. Rusuh. Tukang sone jan apil. Nggih, mbok sing rada sae bahasane. Oh, nang mburi gitu. Nggih, nek bar nikah niku wong menungso niku nggih kecenderungan mboten sah malu-malu. Setiap laki maupun perempuan punya kecenderungan memiliki karakter, memiliki hawa nafsu seksual. Nggih napa mboten? Lah niki kedah dipun lampiasaken, dipun saluraken kanthi saluran ingkang sae nggih menika nikah. Gusti Allah ndamel menungso menika gadah keinginan seneng sing lanang nyawang sing wedok. Wong wedok nggih sami seneng nyawang sing lanang-lanangan bagus. Muncul keinginan hasrat nafsu seksualnya, kemudian dengan menikah menika sah halal dan insya Allah kanthi menikah kalau wau Mas Agus, Mbak Nela kagungan putra putri ingkang soleh lan solehah. Alhamdulillah. Lah, para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, pun cekap dereng sing dahar. Sing ajeng niki kelas VIP sampun cekap. Nek jenengan sing wingking-wingking mriku kelase rada mboten VIP nggih, sabar. Nggih. Dados menika tujuanipun pernikahan bahagia. Kebahagiaan sanesipun menapa? Mas Agus, Mbak Nela, panjenengan sing waune mung ijen. Nggih, Joko kalih Prawan. Dados setunggal keluarga. Mboten naming jenengan tok sing sambung ing akhire pihak keluarga ageng Pak Agus, Pak Edi Santoso kalian Bapak sinten? Pak Tukiman sak gutrah sak warga menika dados rumaket dados keluarga. Alhamdulillah. Sing maune dereng dados napa-napa, senes napa-napane, begitu dengan ijab kabul nikah nika dados ngluwihi sedulur. Mas Agus kali Mbak Nela nek mengke pun mlebu kamar niku ngluwihi sedulur. Sing maune dados dereng napa-napa. Nggih napa mboten? Pak, Bu. Nggih, nek sing jawab ampun kalih getak nggih, Bu. Aduh kula wedi nek ngeten iki. Jenengan niku kalih bapak nggih, kalih garwa, waune rak mboten kenal. Lajeng kenal. Terus lajeng dados pasangan suami istri. Waune sanes napa-napa ning jenengan. Ning begitu nikah niku ngluwihi sedulur napa mboten? Nggih ta? Nggih. Wis ngantek ngopo-ngopo ki mboten isin. Wong kula nggih pengalaman kok zaman kula apel zaman dhisik nggih. Kula teng Klaten bojo kula niku calon bojo kula teng Jogja. Saya kuliah niku kula parani. Kula jamaah ngoten niku umpamane maam niku lho. Sing maam niku nggo klelat, klelet, kecimat, kecimit ngoten niku kok. Mergone jaim. Nggih napa mboten? Wasa ya akeh pacar-pacaran sing ngomong telap ngoten. Ning begitu ndang dados bojone, wah
mangan ngoten niku bojo kula lagi gorengke kerupuk dek wingi sonten niku. Sik Pak tak gorengke kerupuk. Dereng dugi kerupuke niku pun telas le Mam. Bang taklet bojo kula teng wingking niku. Sebabe napa nggoe mboten diisin. Nggih napa mboten? Nek riyen dinanes napa-napane tesih isin-isinan ning begitu dadi bojone blas mboten diisin. Jenengan mang introspeksi piyambak-piyambak. Nggih napa mboten? Ajeng ngentut niku lho, le ngempet wetenge ngantos nggih to. Atus ngono niku. Sakniki malah saut-sautan le ngentut. Sing ketoke ekspresine datar-datar niku jane pengalaman ngoten niku napa mboten ya? Padha. Oh, padha jebule. Mulane untuk mencapai kebahagiaan ini, Mas Agus, Mbak Nela, kula emutaken. Panjenengan keluarga yang berbeda, dari keturunan yang berbeda, dari latar belakang mungkin pekerjaan yang berbeda, dari latar belakang ekonomi yang berbeda, pekerjaan yang berbeda, macam-macam sing beda-beda. Menika dados begitu dados satu rumah tangga. Menika ibarat nek umpamane listrik niku mang tanglet kalih tukang sone niku mesti ngertos. Umpamane listrik niku beda tegangan, Kang. Niku kira-kira efeknya napa? Konslet. Lah, jeglek. Umpaman ombak cilik kali ombak gede dadi siji. Niku nggih terjadi gelombang. Wonten bahasane nek rada intelek ngoten niku ada gelombang turbulensi yang sangat dahsyat. Lho niki mboten meden-meden, niki tenanan kok. Dadi gelombang dahsyat, turbulensi, getaran yang dahsyat niki mboten nek ming teng Ngamben. Mas Agus. Nggih, nyuwun sewu, gandeng iki anggota kula piyambak kula le ngajarin mboten tok lek ngeten iki mungkin ndak malah nganu napa nafsirke beda dhewe mungkin ndak malah keliru. Mula kula rada tok lek ngoten nggih. Nah, gelombang turbulensi ini akan menyatukan. Kalau dalam proses penyatuan ini nanti jenengan tidak bisa bertahan, wo iso-iso kisruh tenan. Nggih. Maune sing Mbak Nela ketoke anteng. Ning jebule nang omah ngentutan. Niku iso dadi perkara lho niku. Zaman isih pacaran ngoten niku wah, salat subuh itu digugah. Yang bangun salat subuh ngene. Nggih. Awal-awal manten anyar ngoten nggih. Le gugah ya alun-alun niku. Wong sandale ceblok ngoten niku le njibuke tenanan kok. Jangkenge tenanan kok. Ning begitu pun dadi bojone gugah ra tangi-tangi kuaplok. Niki ampun kaget nggih Mas Agus. Oh jenenge harus didiklat banser nek umpamane nek styling sak wanci-wanci digugah didadak mboten saka kaget. Lah menika mila saking menika Mas Agus dengan adanya gelombang turbulensi cobaan-cobaan di awal-awal pernikahan menika nek jenengan dekataken pribadi panjenengan datang Allah Subhanahu wa taala insyaallah nggih panjenengan selamat dunya selamat akhirat amin Allahumma amin. Para bapak para ibu hadirin rahimakumullah ingkang saestu kawula hormati pas menika pas adzan mbok menawi mboten kathah ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi ingkang sekedhik menika saged dados modal kagem Mas Agus menjalani kehidupan rumah tangganya. Sekali lagi mudah-mudahan beliau berdua diberikan kesehatan lahir batin, diberikan umur yang panjang manfaat, diberikan keturunan anak-anak yang soleh lan solehah, rezekinya banyak melimpah ruah. Amin Allahumma amin. Mekaten benjing nek pengen diteruske mara tenggen kula cah loro. Mboten sah nggawa rokok. Kula duwe rokok. Ngeten nggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten munggah sabda tama atur mawadha hasanah ingkang sampun kaaturaken panjenenganipun Bapak Sri Joko Pamungkas selaku Kasat Korcap Banser Kabupaten Klaten ingkang sampun
paring nasihat kunjupinipun putra pinanganten kekalih dalasan panjenenganipun para rawuh sedaya. Khususipun kunjupinipun putra pinanganten kekalih mugi saestu dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, amin Allahumma amin. Sagung para tamu kakung Semar putri bilih adicara parigian wonten siang punika dereng kemawon paripurna. Mbok bilih samangkeh pratandha paripurnaning adicara bahagian wonten siang punika mbok bilih putra pinanganten kekalih saha panjenenganipun Rama kaliyan Ibu Pangombyong sampun kairing kajengkara wonten sak ngajenging kori bahagian punika pratandha bilih adicara bahagian menika sampun paripurna. Ewasana kula sembahken kunjupinipun para rawuh anggenipun nyekecakaken lengan saha ngrapi pasugatan menika nembe adzan pramila wedal kula sigeg setawis. Nuwun. Yen pangapunten kunjupinipun para tamu menika putra pinanganten kekalih badhe kaboyong wonten ing sangajenging kori bahagian pratandha bilih adicara bahagian wonten ing siang punika sampun paripurna. Saking kula pribadi saestu anggenipun ngaturaken lampahing adicara wonten bahagian punika kathah kintenipun atur saha basa saking kula pribadi saestu nyuwun agung samudra pangapunten. Saking kula cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
Teng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawa aku kowe lapo katresnan Mas wong ayu tak jaluk ojo jelek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan dunyo ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mereka kuwasa Kang Mas kowe sing sayang relilo aku kudu kelangan Dimas Musti gandeng ati dong aku siji tresno iki abadi tot dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkan kula apa tresno datang kendal saking coba tak ewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji asik yo JLB Musik terbaik untuk Anda pasukan talent Srenggai Ayu Play ayo yo Kang Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Dimas Musti gandeng ati dong aku siji tresno iki abadi tot dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkan kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji yo Kang Mas kowe sing sayang relilo aku kudu kelangan Dimas Musti gandeng ati dong aku siji tresno iki abadi tot dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkan kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak ewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan
tekan yen aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ing asmara kuwata ati kawula hanggan gula lapo tresno datan kendhan saking sapa kaiwangi kapateni laine tresno kang suci kasanyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Oke baik, terima kasih matur Juan yang tiga satu tembang bersama Dada duet Jawa paru-paru ada ayang diaturkan dan juga bareng bersama konco-konco dari JLD Musik. Yuk kembali ada Maya kembali untuk ada JLD Musik. Bersama JLD Production. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti tak pernah ku nikmati megahnya dunia. Bahkan ku tak pernah tahu tampaknya raut wajahku. Duhai kekasih, yuk. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya gelap. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah sesali namun itu tiada arti. Kini aku sadar semua itu suratan darinya. Yuk.
Luar biasa. Oke, baik, terima Garapan kasih ya. terbaru. Oh, garapan terbaru ini. Endingnya delay. Oke. Suratan satu main diaturkan bareng Ajeng Maya dan juga konco-konco dari JLT Musik. Ya, masih mungkin ada beberapa lagu lagi dari kami. Yuk, ada Desita Suara kembali dulu. Apa? Main Time Money. Kayamu. Jadi musik. Dong sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, rasito kepojoan. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu iku ra ketemu. Angkut sanggane kok koyo ngene nasib sing tak rasake. Ngopo dhewe biyen tak bantu akhire ati iki goyang bu sing diremo Wasik yo. Satuanku telu, satuanmu wolu, satuanmu itu ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora angge, koyo ngene nasib sing tak rasake. Ayo le. Hey, yo. Hey. Wah. Bapak goyang dulu. Orang gada asik. Ngopo awak dhewe biyen gak manut. Akhire ati sing diremo. Kabeh koyo rasik jalan. Jare wong tuamu wetone ora kata. Loro kaya dipateni nanging ora mati. Gusti paringi kuwati. Gusti paringi kuwati. Oke, yuk langsung terima kasih ada all artis dari JLT Musik. Yuk bertiga, monggo untuk lagu yang terakhir dari kami, monggo.
Apa? Tambal ban, Bu? Lagunya tambal ban? Oke. Oke, Yuk. memenuhi permintaan dari ibu-ibunya. Oke, tambal ban. Yuk. Asik. Mas Jaya. Iya. Sikile, sikile. Goyangnya gimana Ibu? Ayo. Hey. Iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Ayo yuk. Golek pangan, duit sing halal. Penting juga kanggo sandang lan pangan. Asik. Goyangnya gimana ini? Iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan. Wayah api, duit kantongan. Wayah apes, mateng aku krasa potongan. Yo. Asik. Ayo yuk. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Buang. Pan baca. Wah iki mesti rezeki kok. Ayo yuk. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Pan baca mana? Isek-isek rezekine tambah lumpuk. Owe. Tambah lumpuk. Owe, tambah lumpuk. Owe. Owe, tambah Ayo, sabar yuk. Hei. Terima kasih. Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan-dalan. Golek pangan, duit sing halal. Pentingnya cukup kanggo sandang lan pangan. Yuk. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan. Nasib apik, duit kantongan. Hei. Wayah Hei. apes watangku krasa kroncongan. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Roban pecah. Wah iki mesti rezeki teko asik. Mak jedor, mak jedor. Buang. Ben pecah maneh sawer sawer sawer. Isuk-isuk rezekine tambah mumplok. Koe tambah mumplok. Koe tambah mumplok. Owe. Ya terus habiskan, tambah mumlo, habiskan semuanya. Makasih. Oke baik, terima kasih teman tadi perjumpaan dari JLB Musik. Tujuan dari kami juri dan harapan anda semuanya barangkali ada kurang dan jalan kami ucapan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bila taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Setiap manusia punya rasa cinta yang mesti dijaga kesuciannya. Namun ada kala insan tak berdaya saat dusta mampir bertata. Ku inginkan dia yang punya setia dan mampu menjaga kemurniannya. Saat ku tak ada, ku jauh carinya, amanah pun jadi penjaganya. Hatimu tempat terlindungku dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari surgaku. Tiada yang memahami segala kekuranganku kecuali kamu, bidadariku. Maafkanlah aku dengan kebodohanku yang tak bisa membimbing dirimu. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Hatimu tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku. Engkaulah bidadari surgaku. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bidadari surgaku.